karo kuclup. Konco kuclup. Gawe humor bareng-bareng iki mlokam laku. Ya yo koyo kocone peh. Hei. Ndalane nate kono nek nyari yang di. Modele. Modele. Kamu liwate ngendi? Nang ngendi? Liwate ngendi liwate? SP siji. SP siji liwate ya. Bicara dengan SSG. Acara apa, Arpa? Acara apa, kamu? Dolan. Ngopi? Iya. Peng, mantep, iya. Ini jemputan. Cewek? Iya. Peng, mantep, cewek, bro. Masih Jawa, kaya? Iya. Cewek Jawa, kaya? Iya. Peng, mantep. Ini enak siji aku yang jalo, lho, ya? Apa? Enak siji aku yang ngeono, lho. Ya lene koncone kok ngene siji-siji ya. Mantep lah modele. Nah. Iki arahe arep nang SP1. Dhek arep ngopi. Weh. Weh. Ya, Sek. Apa gandane? Aku ning jalur siji kira. Wih, Semayan. Oh, tak jemput nang ngene malah. Wih. Ya. Weh, mantep. Nah. Mantep kuclup. Sajane duitmu akeh iki. Hah? Duitmu akeh sajane tasmu akeh ngono gedine iki. Sing tas iki lho enak duitnya 4 juta. 4 juta. Edian. Edian. Aku ora oke ya aku. Hah? Aku ora oke iki. Oh, wis lu mari calo sampean. Oh iya. Iya. Mantep. Mari ngei aku 3 juta. Duitnya akeh iki, mari oleh apa rezeki kerjane dhuwur rek. Wah, sehari lo aku kerja entone 2000 juta 500. Wis 1 hari 2 juta 500. Rek edan. Wong bisa iso nek sedina 2 juta 500. Pasar yo enek. Ngene lho. Bedina aler rokokane seger. Mangan murung. Ora, wis mangan murung. Kira mari ajak cewekku mangan. Mangan. Jare sapa Fitri? Iki mangan bakso. Mangan bakso. Oh, ngen muklisin. Wah, enak. Mantep. Mangan bakso. Koncone ra udijak. Masa aku baru jalan untuk mana aja kontone. Iya. Ganggu ya? Ganggu tuh. Ganggu. Pinter deh. Ganggu jare. Kalau aja koncoku ya koncoku iso. Iso apa tak rebut apa potarmu? Cewekku. Memang adalah bisa di sini. Memang koplak. Yo, senang hati-hati ya. Kleneng apa-apa. Kalau enak apa-apa telepon ya. Sip ya. Yo. Oke, yo.